Tak jolne ya. Bismillahirrahmanirrahim ya. Loh, kok randang ucel? Kok randang kali ya? Ucel lur. Dulur-dulur, aku ki mang oleh manuk kutut. Lah ning ngarepan numpang mangkrek ning sepeda motorku kono kuwi dulur-dulur. Lah iki ketoke lanang dulur-dulur. Aku ngarani lanang mergo aku ya ngingu kutut dulur-dulur. Tapekno iki kutut liar. Nggih. Nah, lah sing wedok nunggu ning kono kuwi. Nah, mergo iki mang tak cekel. Ya wis, tak jolne ya lur, kutut iki gen beranak pinak, babar pinangkar ning alame liar kono, alam bebas kono. Tak jolne ya Dot kowe iso babar pinangkar, beranak pinak, iso manggung nang kiwa tengen omahku ya Dot. Nah iki kuwi kutut sing tak ingu lur. Ya alhamdulillah lanang lho lur. Lanang tenan iki. Tak jolne ya. Bismillahirrahmanirrahim ya. Loh, kok randang ucel? Kok randang kali ya? Ucel lur. Alhamdulillah. Oke dulur-dulur tahu utawa pernah ndak nyekel manuk neng ngarepan kaya neng sepeda motorku kuwi mang tak jolne neh lur gen babar pinangkar. Wis ngono ya lur. Assalamualaikum.